spesial menjumpai masyarakat Pelawangan, Bapak Haji Tasdila, Bapak Haji Masdi, Bapak Haji Abdul Soleh, Bunda Haji Awam, Bapak Masdi sesepuh. Moga hayalan dadi kenyataan cintane kakak beli cuma ning impian buat majikanmu Sumangga bersama Bambang Satria Saryani asik nok hebat terliri gawe ati tertarik tersawa gawe ati kebayang Bos Travel ibarat sunyawang pelangi sedela gawe seneng ati tulung senok aja miang ning kene bae ibu leli kakak masih pengen nyawang pesona di sampean sing duwe pentogan buleni sing duwe pentogan Laksdam Gang Sawo Ibu Leni sing duwe pentogan Gang Sawo Ibu Leni Kinki sing duwe pentogan Gang Sawo asik-asik sing duwe pentogan Gang Sawo Nok Leni semene urip lawase nembe weruh dheweke mendi bae selama kian ora weruh ana wong ayu anake Kang Ali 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 jujur sun nyawang sampean kayan deleng masa depan gua yang senenge yen bener kakang sing dipilih dan dilakine pantes sampean jadi kembangi lambe sering dadi kandaan kedanan ning dewek sapa akin anake Kang Ali anake Kang Ali ibarat sunyawang pelangi anake Kang Ali sedela gawe seneng ngati dulu aja gampang miang ning kene bae kakak masih pengen nyawang pesonane sampean nok aeba asik bersama Bambang Satria anake Kang Ali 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 aduh murah anake Kang Ali anake Kang Ali anake Kang Ali anake Kang Ali semene urip lawase nembe weruh dheweke mendi bae kakak selama kian ora weruh ana wong ayu jujur sun nyawang sampean kayan deleng masa depan gua yang senenge yang bener kakang sing dipilih
majikan nom pantes sampean dadi kembange lambe majikan nom sering dadi kandaan kedanan ning dheweke majikan nom ibarat Mimi Abizar sayang Mimi Abizar sedela gawe senengi ngati Mimi Abizar tulung aja gampang bilang ning kene bae kakang masih pengen nyawa pesona sampean pelawan bergoyang anaknya Kang Ale anaknya Kang Ali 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 terus anaknya Kang Ali anaknya Kang Ali anaknya Kang Ali senene urip lawase nembe weruh dheweke mendi bae kakak selama kian nembe weruh ana wong ayu anake Kang Ali mali anake Kang Ali anake Kang Ali anake Kang Ali jujur sunanyawang sampean kaya deleng masa depan gua yang senengin yang bener kakak sing dipilih dadi laki ini sapak ini mi sampean Mimi Abizar dadi kembange lambe Mimi Abizar sering dadi kandaan Mimi Abizar kedanan ning dheweke Mimi Abizar ibarat sunyawang pelangi sedela gawe senengi ngati tulung aja gampangnya ning kene bae kakak masih pengen nyawa pesona sampean wong Cikedung wong Pelawangan anaknya Kang Ali terus anaknya Kang Ali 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 semene urip lawase nembe weru dheweke mendi bae kakak selama kian nembe weru ana wong ayu no anu Bunda Abizar Bunda Abizar Bunda Abizar Bunda Abizar Bunda Abizar Bunda Abizar jujur sunyawang sampean kayan deleng masa depan gua yang senenge yen bener kakang wong Cikedung sing dipilih dadi lakine wong Cikedung pantes sampean dadi kembange lambe sering dadi kandaan kebayang ning dheweke Bunda Abizar Bunda Abizar Ibizar ibarat sunyawang pelangi sedela gawe senengi ngati Kang Ali sing paling eman Kang Ali sing asli Kang Ali kula pengen masih nyawang Kang Ali sing paling eman Kang Ali
Kang Ali mau mah anak ya, ken makangali temenan ya, ken Bambang Satria.